mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kok bersolat wis ana pengumuman perang, melok mati. Mulane dakhalal jannah wa lam yasjud lillahi sajdah iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imama. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah di antara gurunipun Mbah Dolah niku. Riyen ora pati cocok mbek wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk ku mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana wong salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir itu dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat pitakwa napa mboten? Ya sakjane rasa, tapi kok nganti roh iku nak rasa sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh teko guri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rada hasud ta. Mulai rada ngamuk tamu kula niku. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku ora rasane dadi wong saleh, nek ana khutbah ya eling pangeran nangis dadi ora keber imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Dadi wong kok nganti ora saleh wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi ku. Ya kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa? Audisi khotib lah itu memang. Nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Sajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populerno niku kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqin napa? Dadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai dene mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine ganduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan sebagai ahli Quran. Kula niku gak jare wong akeh wis kecelok pinter. Niku wae kagum ambek Saizuddin bin Abdissalam. Niki nggih kula mun kadung anggota ndekne ketuane Sultan apa ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Niku nak nyontokno sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu terus ini anas naral terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khabarin au jazwati minan nar la'allakum tasallun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tastolun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi orang wong lanang ku ana kowe wedhek sing blonjo. Kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani ya ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisul khibab, bahwa adu-adu boleh, melaporkan kesalahan orang lain itu oleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tabiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat.
Misalnya ana wong ampe nyantet Gus Fatah, tak omong Gus Fatah, Gus maca hizib sik iki ape disantet. Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan dadi wali ora usah maca wis ora mandi santete. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa, innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu disebabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musaraah fi napa iku fi daf'i safyidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a, karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang melaku sak kobre tapi yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh ya fafirru ilallah. Mosok ape jamaah melaku diceluk mitra dagangnya Melayu, diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya, nak jamaah mbuh pira kadare kudu ana Melayune. Guling-gilingan kowe tau untuk kuota iku ya Melayu wonten dadi. Jadi malah ngaji mau kutang do Melayu, rapati seru niku kudu Melayu nganti tiba dadi kaya gitu. Karena memang perintah kebaikan itu fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ono unsur si ayah ono melayune. Sebab itu tawafu yo pantese ono melayune. Sa'i ono sa'i. Nggo ono ben ono seru-serune. Maksudnya dadi kangen pangeran niku seru. Ora terus santai. Wis santai wonge gendut wis ra tok-tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Saizuddin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insyaallah tambah pinter. Yo kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sampean nanti kelebihan misalnya ireng banget gak ono kembarane itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah gak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yo duwetel kula lagi gumun wong kok pinter ngono. Bab dzikri rajul manaqiba nafsi, bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Aulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wah itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita kula riyen nggih iskal mbek Mbah Mun mbek bapak. Senengane kancane nang mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancane nang mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak wakrab Mbah Mun agak. Kula niku tangga melarat, mlete nek kok. Ataku mbah sampean melarat kok tenang mawon. Lho melarat mek sugih bedane apa? Wong sugih mangan sak piring warak, aku ya sak piring warak. Wong sugih nek esuk yo didik 10 juta ra iso ngopi ya susah ku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mek sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku ndadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas ribet. Wong sak donya kok duwe kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku ora tawadhu gak syukur. Mulane kula lagi seneng sampean rapati iso ngaji lah nggo kitab. Iku ya. Anggap utawa wong disiraoni kok nggawa kitab. Iku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau disinaoni. Kula anyar mau ora regane tok. Niki mboten ngenyek, ini fakta nih, mboten itu. Nggih istighfar nggih, monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Terus riyen niki ijazahe Mbah Mun nggih ijazahe Mbah Sahal. Aku pinter. Ini dawuh Mbah Sahal tenan. Kowe ras bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai putune kiai kowe santai ae. Umur Mbah Sahal iki sepupune Mbah kula.
kula mbek keluarga kajen keluarga, cuma kula kalah tuwa. Ngene diotar-atur ngoten. Dene iki foto-foto Zuriyah Mbah Mutamakin wong kalah tuwa gambar-gambar teater wong barang apik guys nurut mawon. Dados bahasa hal niku pas ngarang Thariqatul Usul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban digo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat ya bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Wis pinter banget. Sampean kan ora, lamane wae ora roh. Mok rogane roh. Kadang getun kok larang temen. Ayo salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun, kula niku maca kitab niku. Lha mboten niki spesial format baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan niku gak mungkin, kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacanane padha terus berarti kiai pinter. Misalnya Naibul Fa'il mbok waca jar sebelum kiaimu maca rofa kan keliru. Jadi kiai maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin jebule Mbah Mun ya baca gitu berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane iku tajubu maknane iku ya jabun dakar iku maknane apa? Putung ya. Oh kacake wis kathok. Nah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau rong halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Goblok banget. Nah, terus nak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kue ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula nu sorogan Fathul Wahab kalian Gus-Gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji wis biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinaumu mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos biyen sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane Yai. Riyen zaman Mbah Sahal mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir. Jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono. Awas. Wis dijajahi jebule pancet. Kalau perkembangan. Nggih anggap nggih pokoknya kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih saksane nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita bisa mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang qiraah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang qiraah napa? Alas. Lan ini kula ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu enggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang ndekne. Jadi nak njuk ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca muwatta. Jadi sampai ngaji meruntus. Rebutan kok guri wong. Rebutan kok apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene to, Gus iki fokus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina. Bapak kaya itu lam taro ora ningali sapa mar'ah daman ing gethek. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti aku entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso ora apa lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana lam tardiman. Akhirnya itu dicek kita figurin kita jebule lam taro daman diabrak kayak lam taro repot kena amatir
Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten Sayyidzuddin bin Abdissalam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nek ape nyelametno wong, misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus aja sak kobre aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan. Nah, itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini. Dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'u min qaumi Fir'aun, terus babul musara'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamu to'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'ah, musara'ah. Lah ono ngaji terlambat, barang wis ra mutu blas. Karena ndak Musa, Sufyan As-Tsauri ku dadi wali ora krana wiridan sewengi-wengi 10.000 mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali pertama, suwe-suwe wis wali suwi. Niku nak salat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamene iku pangeran manggil. La takun kal abdis su. Kowe aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikam tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Lah tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi kejogeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kan elek. Wis ngerti kayak ini nak jam 7 iku nimbali lho cek goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek kopi. Lho iku cah dalem cah popo. Mboten iki mboten nyindir iki cerita. Lho kan lha nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh waline niku cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas nek keliru. Jadi aku iku isin mbek pangeran. Anggere yamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira hayya ala shalah iku Sufyan As-Tsauri jawab sampun Gusti. Nah kowe kan gak muni saminah wa ta'na tapi jek pangon, jek dagang. Malah harus mending ngene. Oh cucu kesadaran gitu. Malah nyalahno. Jadi ya mau berasar saya cucu kok wis maghrib. Jadi dianggap problem apa? Ibadah itu. Oh rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali. Yang cepat itu cara berpikir. Mulane Dewi Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadiyan bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li'anna wa ta'ala yaqul walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Dadi nek atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Dadi qulub ku duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu ati ini. Misalnya Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula niku asline nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan As-Tsauri niku nak ditakoki jenengan kok mesti teko sederenge adzan. Aku iku izin mbek pangeran. La takun kal abdis suki aja koyo kawula sing elek. Moro ngenteni di jeluk. Nah, misalnya tiap jam itu kayak juk gak kopi bojomu terus tiap gawe juk ngomong gua blokmu lho tiap jam itu kan ngopi nak tak kongkon bocah kok gobloke ngono mesti goblok lah nak malaikat tuh pikirannya koyok kue maksudnya iki cerita berarti sing teko berakhir goblok kabeh muga-muga ora iki mau cerita misalnya muga-muga malaikat ora koyok kue paham ya maksudnya tekannya malah pas mati malah agak sing masbuk bisa dong jadi ini cerita maksudnya tapi itu caranya dadi wali nah ora ya ora apa-apa tetap mukmin tetap napa mukmin sementara ngerti ceritanya dadi wali ini maksudnya jadi sampean pikir jadi wali itu terus ibadahnya paling top nih mboten sing tapi i'tiqadul qalbi atau farahul qalbi billah istiqnas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah jungkung istighfar semua.
Sampai saking GR niku ya wali yang kayak saya itu sinten. Dijawab pangeran nang alam kasuf ora usah takok carane piye wong ora wali kok. Dijawab pangeran niku lho sing turu pikirmu iku wargane setingkat kowe. Kok saged Gusti? Jawab pangeran lucu. Kowe ku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Dadi sawangane aku iku ora pati apian. Iku mergo ngerti aku apian mulane turu atu. Dadi sange yakine Allah ku apian. Jadi ra istighfar ya pangeran tetep apik wae ora pati tahajud ya apik. Dadi mau wajib tok sing dilakoni. Lho niku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono. Nek sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal iki napa? Kawin. Jadi dia nyaman dengan Allah. Sange nyamane niku ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok, "Lima da ya Rabbi, amina makri." Faroha dekne ngrasa aku apian. Lan ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku kowe ku amen ngono, sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho iki cerita lucu. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah sama sekali ndak. Cerita ilmu napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari farohul qalbi. Mulane dari Sufyan Ats-Tsauri lagi wong fasik sing arep-arep rahmate Allah iku luwih apik timbang wong taat sing di keyakinan la tunalu rahmatuhu illa bi taati. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekek rahmat kecuali dekne taat. Iku ora gambar pangeran, sawangane pangeran ra di fadl gak di rahmat. Pangeran udah dianggap transaksi, gelem ngekek imangan adekne tahajud, gelem ngekek imangan adekne istighfar. Zaman dekne orang iso istighfar apa ora mangan. Artinya gini kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah jar Gus Pak apike ngene. Oh, bocah ora pinter ora goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu natijahnya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abi Salam. Kenapa agama ini limangkana yarju wal yaumil akhir? Ada kata yarju di mana nih ngeten? Ono rojo terkenal bengis, tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe yarju, kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikai mangan. Lho arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane yarju penting. Kenapa kita rojak sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat ya dikai mangan. Zaman aku ngapal alfiyah ya iso seneng. Zaman aku sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sausé balik ya kita rojak ning Allah, sausé tuwa ya rojak. Sampai ape mati hubungan kita be Allah ya rojak. Dan nganti iso rojak iku bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu rojak kowe kok ora iso. Wah saking sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani la khaira minka ya rabbi fala narjuka. Lu wak kriminal. Mulane agama iki limangkana yarjuwa. Kowe ora iso maknane ngono agama wali ra yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin sampean ora usah kesut mek kula. Wis mbok jajal Gus Pak wali tenan ta ora nek timbang kowe tetep dur aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata limangkan arjuwah itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok dikei. Njuk mulang bahasa hal kula ulang, oh yakin. Bahasa nek urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arepmu bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu memberi. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit aja. Gak pernah kan, mereka yakin wong itu gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah rojak itu sudah reputasi ubudiyah yang luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul farad, apa ibadah pokoknya ngenteni seneng ae. Wis ora seneng lah enteni ya pokoke. Kowe elek lah arep-arep ganteng suatu saat tetap ganteng. Carane piye? Mlebu swarga. Ora usah ning salon. Mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono. Arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Nguk wis ora ono bojo judes, ora ono bojo njuk blonjo, ora ono. Lah nek kowe wis bojomu elek judes mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dhewe. Kartu mati.
Nah, kowe maknani Quran iku kaya Syekh Izzuddin maknani Quran. Dadi limangkana yarjuwa kok cukup waca tok. Kowe maca tahfidz wis bener, ya ju semua maca bener, tapi kira roh maknani. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sataya. Kelas wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking matepe entuk apa? Entuk balen ya. Bisa ngantos ngoten iki. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik itu berarti terkenal medhit. Kate jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sowan teh. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ra tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya agak sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke kok kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam. Gak yakin potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaidahnya gitu. Jadi lafadz itu biasa, tapi di bawah atau di pakai sentuhannya Izzuddin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kobere. Makanya polanya sama fafirru ilau. Firru melayu, maknanya melayu tak melaku. Melayu. Nggih mesti ben seru ya, ben seru. Terus musaroah wasari'u ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyad, meninggalkan firon. Tarikihi jamak dzakar salim. Sangka tarikan nasyad. Terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasyad, sing ninggal mlayu. Iku inna wa ta'ala wasfal munafikin. Wong munafik disifati ketika salat wa idza qamu ila sholati qamu salah. Mulane kena ape ana qomat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Lho iya kan ketika Allah Taala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan kamu salah sak kobere. Sementara orang-orang lain wasari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdus Salam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring ketok abot ya musaroah. Sementing ojo sak kobere. Karena sak kobere itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud nggih ngoten. Misalnya ki ana wong mukmin di bojo ayu sugih padahal raine wong mukmin iki elek misal. Terus kowe hasud ra oleh. Rawalaya mergo ciri utama munafik ku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafik ku kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayi'atu. Ah, biasa kowe ngkor. Wih, kok mirip aku. Munafik tulen iki. Lha pokoke ngono. Pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya.